Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh para mahasiswa anyar ingkang kinasih lan Bapak Dr. Aris Arianto Magister Humaniora selaku Kaprodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawa ingkang kula hormati. Kula Dita Puspitaningrum minangka Ketua Hima Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawa ngaturaken sugeng rawuh lan selamat datang ing lingkungan kampus Universitas Muhammadiyah Purworejo. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upamane marang Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat lan hidayahipun saengga kita sedaya saged kempal wonten ing papan punika. Para mahasiswa wonten ing papan menika sampeyan sedaya sampun mlebet ing donya anyar, donya ingkang kebak tantangan lan kesempatan. Donya ingkang mbutuhaken tekad lan semangat kanggo nggayuh cita-cita. Kula pitados sampeyan sampun siap ngadepi tantangan punika. Amargi sampeyan sampun milih kanggo mlebet ing kampus, tegesipun sampeyan sedaya sampun gadhahi tekad kanggo nggayuh cita-cita. Ingkang pungkasan kula aturaken pesen kanggo sampeyan sedaya aja wedi kanggo ngadepi tantangan lan kesempatan ingkang wonten ing kampus menika. Gawe kanca-kanca anyar ngembangaken diri lan nggayuh cita-cita, mugi-mugi sampeyan sedaya saged sukses wonten ing kampus menika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.